wong iki. Hah? Wah, kenapa? Kenapa? Kau sapine gumbuk gundiretne lho, sak sore lho. Bah, lagi emang aku bah kau keliwatan nek kadung ngomong antuk tenan nek kau kesel awakku iki. Bar nyemprot ngono nyemprot apa? Nyemprot ngene omahe wong-wong ngono nyemprot apa? Penyakit lho, bah. Kau kesel awakku. Walah ya wis nek ngono ndang arek ngono sak sore lho. Kamu gak wis tak retne ta kamu? Wis tak retne isuk kamu loh. Wis bek no kamu. Nganu pakane. Masa entek ya mene. Oh ya wis nek ngono nek wis mbok retne aku tak dolan. Hah? Dolan nandi ta jenenge? Nah, apa tuh dolan barang usum virus ki lho, Pak. Gak kena penyakit tuh. Nek Gusti Allah gak ngehendakne aku kena, aku yo gak kena. Walah ngono to. Lah kok iso entuk ilmu kuwi kon dhewe. Koseh Google well YouTube. Hah? Wah, ngono belajarmu nang Kiai Gadungan ya, Pak. Gak olah ngono. Kudune nak belajar aja nang kono, nang Kiai Anwar Zaid nah, Pak. Enake nang kono, Pak. Lah belajar gila nih nang kono. Lah cah milenial. Milenial, tapi ojo nglalekne anu para kiai ulama ngono, Pak. Lah bakal lho, sanyune menekan terus lho. Patenono, Dik. Dik. Patenono. Iya ya. Sowan. Iso ora. Iki carane iki materi. Walah iki to. Jam piye iki jam ra iso lagi. Ala Yumar bin mekan apa? Baru Yumar Dik bener nih. Napa? Napa? Mungkin no. Kamu. Pero Dik, kowe jadi wong aja sok komentar, aja sok komiso, aja sok kuat. Di dalam surat Al-Yasin ayat 3 dan inna kalaminal mursalin. Sesungguhnya Allah tidak suka orang-orang yang berbuat itu. Ngawur artine duduk kuwi ning anu Al-Qur'an ngono. Gerdeloken artine kok apa ngono. Ngaji pirang-pirang tahun tuh ora paham. Lah piye aku bolosan ngaji ya? Alah yo mergo kuwi. Dik aku Ning ndi? pas malu apa? Ayo. Yo wis rono ndang atuk. Empane seru. Ayo Cem, Gak apa-apa. Lah, aku gak duwe kena kerja loh. Hah? tak sili. Wes saya udah main. Mana main? Aku krungu adan iki ayo mulai Dik. Ayo. Aduh selak ceket-ceket iki. Puran ya. Puran. Ki jacem piye to lagi main wis bari. Wis ngasar balik kabeh yo. Iya.